Tak sida ngopo? Duk, modar lek genah babon lek. Kok lek. Alah. Alah. Lek. Iwak tenan lek. Lah. Sepi bolo, ora nek wong mancing bolo, ora nek wong mancing babar kelas iki bolo. Walah. Oh ngene lho. Kana pedotane. Tak mau ke sini. Jos. Oke bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Nanti semua nih. Ini saya mancing lagi ke WKO nih. Tapi saya nyepot di Temu Goreh loh. Ada temen jauh ini dari Tangerang. Nah, dari Tangerang ini jauh-jauh dari Tangerang ini. Enggak tahu ini paling ya gabut ya. Dongamu lho jancuk. Kalau lek sapa kayak aku belum kenal lek Andri ini wis baru kenal ini. Lah ya le. Iya. Ini spotnya Temu Goreh. Cuman saya kelihatannya kesini tuh telat bolo. Harusnya pas kemarin air naik full. Kayak di sini airnya sampai sini toh. Ini udah sampai sana bolo. Jadi turunnya itu 2 meter ada. Bis gak apa-apa, sepenting yakin ada air ada ikan. Walaupun telat kesininya itu pasti serunya pas air naik kok. Ukurannya pas mas. Pokoknya nggak apa. Pokoknya langsung gaskan aja, nggak usah pakai lama-lama, tak prepare dulu. Mantap spot lo. Tengok gini. Weng. Tapi badai loh. Badai. Wis ben badai. Kita makan. Oke bolo, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai permancingannya bolo. Ini saya ada pohon trompet dikit satu ini buat tanda. Karena saya nggak punya nggak buat penanda buat lemparan lumut itu loh. Jadi ya kita cari yang ada titik kayak gitu. Soalnya ngampulnya nggak ada pegangan nih. Kalau ngampul ada pegangannya kaki ini loh, nggak usah pakai titik juga nggak masalah. Itu ada di sana kayak Denny, sana oleh Andri. Kita bertiga nyari pot sendi dulu. Nanti kalau ada yang makan tinggal mentil. Lek, langsung sinyal lek. Ya ampun lek, duk, ora kena tanjir. Fletes lho lek. Sauncalan. Gadget tenan ora iki mau. Ki wae bismillah ki, muga-muga ya nila. Wis alus biangket iki. Yen nang ngarepku ora toleh. Wah, gue tetep toleh lek ning kono lek. Kowe pengen ra toleh to nutul mburiku. Kuwi udah nyawang aku terus. Wis tenan. Lha upload tenan lho aku ora kok ya upload tenan ki mau. Apa tak suwekne ya pletes ben entek katok ditung ping 10 neh wae. Kaya pas ning kelur ae. Ora langsung pletes nyata, ora langsung disinyal ning untuk saat toro ujug-ujug ndes. Cuacanya dingin bolo, dingin bener dingin. Berangkatnya wis kedinginan. Airnya dingin, nggak ada sinar matahari, wis kapok lagi sing mancing dino iki. Nah medok titite. Golek. Tonton kambahanku kandhani. Gilo. Rasida semok. Oh, kose lagi di se. Kose sabar.
Tak kira perahu penyeberangan. Tak sido ngopo? Duk, modar lek gendah babon lek. Iki kudune babon lek. Ora ya ora apa-apa alhamdulillah. Sorry ya lek ya. Hei, tenang to. Sik aku ya lek ya. Oh, tak kira babon. Lumayan bolo. Iwake bantet. Tolong nyari mlenuk iki. Alhamdulillah iki. Trek perdana langsung nyemono lumayan no. Alhamdulillah. Halo kancaku. Oke, aku dhisik ya. Oke. Engko ini entuk 5 mantilo lek. Menane rasa gengsi. Ya lala. Kene iki engko nggon babon ya kene iki lek. Oh lihat ya lek ya. Ya mangan rada lelet bolo, ora langsung cuncalke dipangan ya ora. Ning kolam lho cepak iwak wae rung karuan langsung dipledes. Jasane ning liaran ngene iki, yo. Kira kira ususe dawane 3 kilo ngono ya. Kon langsung entuk iwak angel. Nah, mumet. Halo, Lek. Memang mbok bom ora kono mau. Bom dong. Ya. Langsung 3 nyari mlenuk. Alhamdulillah 3 nyari mlenuk yes. Lho neh arepan. Lho, ayo. Ayo. It's okay. It's okay, I'm fine. Kencana. Alat tenane yo. Gak menghibur diri. Alat tenane. Aja menghibur diri. Lek kan menghibur diri ning kene lek. Sumpahane ra etang lelet-lelet sithik ya ora apa ning. Mane ra langsung tes ning iwak ngono ae sementing. Kok ambek tutul ngarep serompotmu wae to lek. Adohe ram. Apa mbok jojoh anu reget? Tes oh, tes. Alah. Duk, alah. Ya Allah, seperes lho ya ampun, ngetik-ngetik lho, ora kena. Aku bilang kamu rada edan. Mangan Lin, mangsane tenan ya. Yo, anteng ini iki lho karepku iki. Kenyawang kambane penak ra mumpal-mumpal. Bade ra leren-leren. Wah ya, itu iwak cah. Kancaku itu iwak. Sandri. Iya. Digeltiki. Iya geleleng gak? Iya geleleng ya. Iya ngode geleleng. Wes yo. Ya sirut geleleng tenan iki. Wes meh muteng ira lek. Ya wes meh putus asa lho meh pindah lho iki mau. Iya cek kaya ndelok alaman pas entuk iki lho. Alah wau ya wis meh muteng. Cocok. Ra ke video to kadene mbok syuting mbok model kaya aku mau iso ke video iki mau lek. Wis entuk dene wis entuk betrek bolok. Durung karek ngenteni lek Andri. Wah lek Andri wis entuk ya oke, kabeh bahagia sih. Alah ucul syukur lek. Oh garek nyekel malah col-colke. Piye to iki yo? Rek kae piye kae mau? Jane agal dhewe lho kae mau. Lek Andri. Enek nem nyari mau. Yo rasa dipunjul-punjulke. Mangsak lho. Kaya lek jodoh. Wis. Aku seneng yen kabeh do iso entuk ngene iki bolo. Tak etang kancaku le siji diculke ra mbok iki kesalahane dheweke. Terlalu congkak. Gegedan lek. Kesalahan ule garek tekem malah ucul ngroncal-ngroncal. Wes geser bolo. MPP mancing pindah-pindah. Wis dirono rene golek
sing eneng iwake. Ning kono mau ya geritik Pak Iji bar iki diganggu srondang. Marai ngelu. Ngelu aku. Kok nesu wae kamu. Le. Iwak tenan le. Le. Iki sepiro le? Wah, lah iwak semene we mendelepke walesan le. Alah. Sorry le. Akhirnya dapat ikan. Wah, ngelera jamak iwak ta. Alah polah mule. Rasakan polah ulah manet telek banget le. Pantesan manen. Ulah matane sak neker teke. Iwak semene matane sak neker iki tonton cah. Lho iki matane sak neker iki. Yo. Iwak semene tok lho jene. 3 nyagrik gembuk, 3,5 nyagrik. Akhirnya iso nyuwara neh cah. Sedina angkat tenan cah, iki mau mancinge tenan sumpah angel tenan golek iwak. Emang mbok mbok ikat wis. Heeh. Aku nutulmu kena. Yes kena. Iki untung nggo sodo cah. Kanggo sodo ngene iki no. Gila teleke ngene kok. Ngene iki ora yen sing ahli lotok ya gur kancaku siji kae. Jodroko. Yen aku gak iso. Nyandak cah. Endi to? Alhamdulillah akhirnya bolo dapat ikan. Alah aku cul. Wangel ramah yuh. Ki mau liyane ya gerintis rinding bola rataan. Ulalah nembakmu adoh meneng kono. Ki mau ngobok ning kono ngopo nembakmu kono. Wis nembak dadi jinggon aku kene lho. Nembak dadi jinggon aku kene lho. Dimana mbok pentang kono. Wong iwak mangan ning kene kok. Lho kowe kuwi wong ki iso ning kene piye makane timbane kowe ning kono nembak kene sisan. Oh. Ndapa ora gondelan suket kuwi. Ora. Lah. Yo kowe mundur gondelan suket kuwi no. Piye to ki? Alah. Bajindul mah jancuk ucul cah. Glogok jaran. Jancuk kae senang banget. Jancuk es. Ados. Aja bahagia kancaku. Terti kancane ucul bahagia tanjer lek Andri. Lek Andri. Oh menungso kok ngono ya enek lho. Terti kancane cewek iki guyu iki. Tanjer to oraan. Ados. Wah, semene ora tak pekak. Opo. Rong nyantol banget kok langsung. Wes wong wis nyantol yo ngono. Wis pletese apike yo ngono. Yalah. Janten anak apes. Wis ki malah cantole kae bolo. Dandan sih. Wah kaya entuk ayo yo. Berarti kan makan ya hene iki, Lek. Walah, lah nek kono iwak tokno. Lha pakai kapal wae jam 3 jagong lho. Emang jaluk tulung liyane mulai jam 4 ora iso. Wayah ikan makan iki bola bajir iki delok kas mentas iki. Yes. Remuk. Oh iki mbok. Aseme kono nggon iwak. Gelo ala. Iwak neh. Walah piye ki iwake makan sore wayah dipethuk. Aduh yo kae wis dagu merah iki. Iwak semono dagu merah asem iki. Lek. Alah. Andane. Kandhane lek. Alah. Iwak lek. Lekek wayah mulih iwak mangan. Alah. Alah kok to.
Lemu-lemu lho. Ora nek sing kuru basa jelas. Ya ta, kan sing kuru. Jelas tenan. Asem kan makan sore hari. Kayak dijemput. Sama wah ngerti ya beda kapal ya, ganti kapal. Saya mulai katak iki. Isih tombok. Tutup tegek gleb lho, tutup tegekku jiglok. Tenggelam. Slean. Oke bola wis, mancingnya wis bola wis. Wis asem nang wae man dipethuk wae lho. Wae man kapale teko, jemput wis. Hasilnya tadi ra maksimal. Yo. Duh aduh weh. Kilo hasilnya. Alah krop ya. Alah kilo wae lemu-lemu. Alah mene alah ora ana petekane bola. Alah wis ngono ae. Kamu lek dene ya entuk. Lek Andre entuk iki mau dina iki ya entuk kabeh, cuman hasilnya ra maksimal, Bos. Badene ya yuh kaya mbak segara. Gak sepil ke ngene lek Andre lek dene, oke? Mentase.